mirah ingsun rungono swarante Pak Satriyanto persis kaya tekku prihatin was pokok mandek ya mak nggon pos iki kena mandek ning nek aku iki sing mandek iki aja suwe-suwe nek mandek kesuwen wo nilakani yuk tuhu dahat tanpa karya Karang nek wong wedok ki nek muni ngono kepiye? Wis ra jamak. Wah, tenan. Suwe nek ngereh-ereh, oh. Ngono piye? Lek ngepaske engkang nganti munggah medhun. Iya. Yuk. Gelung rino sak karyo saulian malih yo saiki gentenan Mbak Darti wiraswarane segak ya kak lah adoh to karo wong wedok nek muni ngono piye ngono ora wong lanang ki wagu iya ya luwe Pak Margio kuwi wagune ra jamak apa pokok kasar
Awas. Yuk dadekke joget cara kuno grudil. Walah, astaga ya ampun. Ora kaya-kaya anakku sing tak domo-domo janis. Senajan to awakmu nek joget kok ya terampil timen ngono. Plok srawung karo wong wetan kono kok luwes timen kowe iki nek joget ngono lho. Ayo, Mak. Anakku nduk bocah ayu. Rani, opo, Mak? Ora kaya-kaya wae sak gedhagan iki aku karo kowe ditimbali mengesane para pepunden ana ing Padukuhan Tumpak Kalurahan Giritirta Kapanewon Purwosari. Iya. Kang ujube ngaturke rasa syukur marang Hyang Widiwasa yen cara nggone dhewe Gunung Kidul kuwi rasul utawa sedekah rasul. Ya nek Bantul Mejemuk ya, ana sing ngarani nek cara Temanggung Parahan nyadran. Nek cara Semarang kiwa tengen Barawa apitan. Iya lho. Ya Kang Baku ngaturke syukur-syukur ana ngersane Hyang Diwasa anggone
Siji para bapak tani, ibu tani anggone nggarap sawah pategalan wis kelakon gawa bali Mbok Sri Sedana. Iya. Cara tradisi kuno iki sedekah bumi, merti desa utawa merti dusun tegese ngepek-pek desane ngono lho. Oh ngono ya Mak. Iya. Ya Kang Baku aku sewantene ora bisa caos apa-apa, isane mung caos. Nyuwun marang Hyang Diwasa muga-muga padukuhan tumpak kene tansah rahayu yana slamet. Ora ana sambikala para putra wayah nggone nedeng-nedenge ngudi kepinteran ora bangku pasinaon bisa saben taun munggah, saben taun lulus satemah gawa partisara kang becik. Sebab nek duwe partisara kenunggu garan golek gawean ngono lho. Iya. Sebab partisara utawa ijazah iki tenan kenunggu garan tenan. Iya. Akeh to duwe partisara ijazah sing akeh utawa dhuwur ora ketunggon Pak Bejo nganggur. Karo wong pintere kalah karo wong bejo kok. Iya to, contone sing kegong kuwi DRS kuwi mbiyen. Nek gandeng ora ketunggon Pak Bejo ya mung dadi wiyaga. Kula titule DRS, moncer to mbiyen ki sarjana ngono wis titule DRS. Iya to. Sing para pepunden para sepuh ya muga-muga diparingi panjang yuksma satemam tutuk nggone momong putra wayah ngono lho. Iya. Sing tani ya diparingi dadi tekan ngunduh ya woh-wohane ngemoi. Sing dagang bakul ya bisa kulak murah adole ya payu. Satemah uripe laras karo kahanan saiki. Iya. Sing dadi satriya pangembating praja ya tansah mundhak bayare, mundhak pangkate. Oh ngono Mak. Ya. Kowe sowan nggawa kanca bawu kiwa tengenku cacah 20 sindene ana 4. Iya to. Ya muga-muga mapan ana ing bali padukuhan tumpak kene, bali sing wis magrong-magrong. Paku teko papan kene kaget. Dibagekke para kanca, para kadang pamung mitra, para pepunden seragam kejawen jangkep. Nandhake menawa Jogja iki ya istimewa tenan. Kena nggo conto tenan. Tenan pokoke padukuhan Giri apa tumpak Kelurahan Giri apa Giri Tirta. Iku wis dadi sorotaning para kang pokoke munjuk bab apa wae. Dasar sing asta lurah ya piyaine isih sentosa. Sentosa lahir batine. Yen sentosa lahir batine ora sentosa, ya ora cocok karo kahanan. Ya sentosa lahir batine sineng kuyung para kadang-kadang pamong mitra. Mula maju Kelurahan Giri Tirta kene. Ya, Pak. Ayo kowe karo aku ora ketangsak kedheping netra nggelar kagunan. Mergo sing rawuh para-para kang ora bisa tak aturke siji mbaka siji. Sing baku para pepunden nderek cegah wungon para kadang sumitra kene caos bekti marang para pepunden kang wis murut kasedan jati uga muga-muga diparingi kaswargan jati dan nganake syukuran merti dusun muga-muga ora lali karo tinggalane kakek moyang kita mergo iki tradisi kuno makuno. Iya. Nduk, apa Mak? Gandeng aku kowe iki tenan yoja kuwi wis nandhang daerah sing tata titi tentrem mongko yoja iki daerah istimewa. Aku kowe aja nganti kari gawe kena upamane daerah kono-kono ki padha geger ning yoja tetep sentosa, tetep aman to. Iya, Mak. Lah ya kuwi istimewane yoja ning kene iki. Mula ana gendinge. Apa Mak? Jogja berhati nyaman. Yo ana gendinge uga. Mergo aku wis nampa dawuh Mbak Cangeng Mbak Limbuk saben munggah panggung aja lali Jogja berhati nyaman. Kuwi amanah kok, no? Oh, ngono ya, ayo. Larase pelok buka saka Bunang Jogja berhati nyaman. Yuk.
kakang koloro. Padha kakang telu. Iki Jogja berarti nyaman, ana gendinge to? Iya ya, Mbak. Iki aku nampa dawuh saka ngersa dalem ingkang sinuwun. Saben-saben munggah taruh kudu ngumandangke Jogja berhati nyaman. Oh iya ya, Mbak. Iya. Yojo iki senajan kutha cilik ning wis kondang kota pelajar turta kota budaya. Iya ya, Mak. Nok, apa, Mak? Iki pelok bem saiki ganti pelok barang. Mau ana pamundhut saka panjenengane Bapak Panitia gandeng ujube menika bersih desa utawa bersih dusun nyuwun dipun kumandangaken tembang pocong mangke kalajengaken bersih desa. Sapa sing disuwun ngaturke lelagon bersih desa? Mbak Darti to? Oh, Mbak Darti. Iya, oh tenan arep piyaine mung sak jenthik. Oh. Suarane kena dibanggake tenan. Ya, coba kaya ngapa? Yo. Pocong bersih desa. Kapan aku kapan iku oh mula sing bundang ki nginceng terus dhewe suarane kok nyolong pethek ya kaya ngono kuwi paribasan bathok bolu isi madu. dadi kewajiban baku ayo bersih desa
ndongokke kudu adoh nek syukur karo sakit. Aja syukur sakit kok klithah klithih wae. Yuk. Kia kia angliato mandang karya. Meriah ya nok, kaya nggake mpiak. Sing ngeri dhewe akhir semua grupake. Oh, se legoso. Se. Ayo. Malah kok saiki iki tenan akhire Pak Margio karo Pak Jarwo iki senggak apik. Kose. Kok se ngono kok kose. Rupane kok apa-apa ki akhir dikon apa-apa kosik apa-apa kosik mula ya katelah dalang Kiai kosik iya ayo iki wali orang Slendro ya gunake anak-anakmu wah sing kok tengkernu jan saya iki sing apa kidul dewi cedhaku ki wah gelungane nganti nonong mendah bathuke sapa Mbak Rani Widyastuti. Yo iki mono pamundhut Gubuk Kasmara dipinanggani. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbuk Mbak Cahya. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabare? Sae, Pak. Waduh, saiki awakmu rada lemu no. Napa nggih, Pak? Nggih. Sajake kopet. Nggih, alhamdulillah. Nggih, syukur wektu iki mung ngalem karo mujekke. Nggih. Nan aku ki ora piye-piye, akhir ngerti anak-anake do tentrem uripe ngono wis melu seneng. Ya, Gubuk Kasmara yuk. Alon-alon. Tesih sanggel pos di bojo. Single, Pak. Oh, sanggel. Wah, isih prawan kinyis-kinyis. Cara tulisane urung ana bukune urung ana tulisane kuwi isih putih. Urung duwe dosa kuwi.
Aja do aneh-aneh kuwi terus aja diwarai werna-werna lho kuwi. Bocah sik lugu lho kuwi. Sik lugu kuwi aja piye-piye. Urung duwe cengkok. Isik monoton. Ning seneng aku pancen aku seneng sing monoton kuwi kok. Ayo. Nyingkar nyingkur Aja nyingkur ta nak, urung-urung kok nyingkur. wiwi pane Apa ta kowe kuwi kok malah tanpa duwe piye-piye. Isin aku, Pak. nyingkar nyingkur Calon sinden sip. Titikane anggere nyekel mik wis luwes tur to tandone angin lumayan. Mesti suarane ampuh tenan sesuk dadi sinden apik sesuk. Bojomu wiyaga. lingsam yen ke mutan Mbok tangi tono. Aku ngampet e. lelampahan kang puri Waduh. Walah, oh rambut aja putih-putih. Hello, hello. tresno tulus nadyaningku buk asmara Ya. Yen liwat aku kelangan. Bener ora nek ngono kuwi? Boten. Oh, iya. Ayo. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen aku leren nek cedak gabak tulisan terno apa padha kasih sayang gubuk asmara biyen
sampun kater nggih, Pak. Nggih, niki mau dolanan apa to niki mau? Gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Nggih. Nggih, pun tau dolan ten nggen gubuk. Dereng. Oh, sip. Sip nek urung, nek wis ora apa-apa. Wis percaya urung. Sekarang bocah jane sik lugu. Mula aku nek karep iki ora wani werna-werna kuwi sebab ku nek aku aneh-aneh ndak ditiru. Alah. Saiki kurat diwarai pinter dhewe kok. Malah ngungkuli. Ayo urute kiwane lah iki Mbak Mustiko Aji. Mbak Dewi, ayo ngaturke podang kuning ya kena. Ayo kaya ngapa suarane sajake ringi-ringi. Nah iki kenas iki wis rada lothong iki wis duwe cengkok. Nadian wujud temong peksi Aja nyepelekke ming manuk. Oh, tenan. Manuk ki ana sing nyenengke ning ana sing nyenyengit e. Ana sing elik kae. Akawitalini berantah. Wah, jan. Arep nanti kuwi, Mak. Aku kawit mau ngampet nguyuh e. Angger kono nyuwara ki tenan aku jan wis ngampet barang-barang. Alah. Ya wis. Yo. Alus manis termera Jan. Oh kok ya biyen aku lari ki ya kemruputan ngono. Wasewingan Suwe lelono. Sekarang kudu miling-miling kok ya. Kira-kira kepiye? Kira-kira kepiye? No, kudu miling-miling. Aja ming grusak-grusu kudu distitekke sing tenan. Ora apik ora usah sida. goleki si podang jenar Halo Nino. iba bunga hing atiku Larak tenan to, anggere tau ngerti manuk mesti bunga atine. nyanding bisa dadi tombo Kowe aja ora-ora lho, kok digiring dadi apa? Dadi dawa, dadi tombo. Kok dadi tombo kok ora-ora. Yo.
pisan anggoleki sing tak sayang mubeng mikir anggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi iman yen nganti liyo kang nyawang kenyang anggoleki sing tak sawang mubeng kesan saya tak seneni senetikat kulute penuh tak sawang mbak ajang ngiti padang kuning agawe pikirku kuming seleret ireng tak sawang katon manisi iba bunga akan di sireni hatiku ketibaan liyan yen si podang agawe ati kepranan ora mendem hatiku saya teterang tak senani sentikan lupiku sing tak sayang mubeng mikir anggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi iman yen nganti yo kang nyawang kenyang anggoleki tak ning kataman sarwi ngoceh dewe ilakai tak sawang doajang ngeci padang kuning agawe pikirku kuming seret ireng tak sawang katon manisi iba bunga dan lakon ngading sirani ora bakal hatiku ketiwang liyan yen si podang anggoleki manan hatiku san saya lagu podang kuning zaman saiki. Nduk, apa mak ayo. Kowe iki wis katelah ning ndi cangik limbuk klasik nek limbukan ora wangun suwe-suwe. Oh ngono ayo. Kae ingkang sinuwun pareng kondurang kedaton sajake munggah sanggar palanggatan. Ayo tinggal nyamektakke dupa ratus hayo mak tak derekke.
kuku sing tupaku melun lenging tiasa ngobeke kanggo sagung jajahan nanging sanget tangi kibi sang resikane ko putra tumurun saking wiyadi